Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhu. Wa minhu laniku setengah saking kismul awal. Subutul karomati utawi tetepe piro-piro kamulian lil awliyai ketue piro-piro wali. Faya cipu mongko wajib opo itikotu subutiha ngeyakini tetepe karomat lahum ketue awliya. Fi hayatihim ing dalem mongso sugenge awliya wabakda mautihim lan ing dalem sakwise sedone awliya. Kama kaya dene faya jibu itiko dusubutiha zahabakan kudalan milih ilaihi maring masopo ahlu sunnati. Wa minhulaniku setengah saking kismul awal kaunut du'ai utawi anane dungo utawi anane dungo iku nafi'an kang manfaati. Faya cibu mongko wajib opo itiko tu'anahu ngeyakini temen setuhune doa iku yan fa'u manfaati opo doa al-ahya'a ing piro-piro wong kang urip wal amwadalan piro-piro wong kang mati. Inda alamuntunga aki inda alamuntunga aki lahumari ahya wal amwat ahya wal amwat sopo wiruhum liyane ahya wal amwat wa yadurulan bahayani wa yadurulan bahayani opo doa hum ing ahya wal amwat inta alamuntunga aki sopo wiruhum alaihi mengatasi ahya wal amwat bihakin kelawan hak lihat isi anasin krono hati si anas rupane dakwatul madlumi utawi dungone wong kang den kanioyo iku mustajabun den sebadani walau kafiron senajan to wong kafir. Wa minhulaniku setengah saking kismul awal anal kotila utawi teman setuhune wong kang mateni wong kang mateni iku lam yakto ora megot opo kotil sopo kotil ora megot sopo kotil alal maktuli ingatasi wong kang den pateni megot ajalahu ing titi mongsoni maktul. Wajibu mongko wajib opo iktikadu anal maktula ngeyakini temen setuhune wong kang den pateni iku mayitun kang mati bingkidoi umrihi kelawan tutuke umure maktul wa huduri ajalihi lan tekane titi mongsone maktul bil wakti ing dalam waktu allazi alima kang udaneni sapa Allahu Gusti Allah azalan ing dalam mangsa azali husula mautihi ing hasile matine maktul fihi ing dalam wakti bi khalqihi kelawan oleh ndadekake Gusti Allah taala min ghairi madkholiyatin saking tanpa manjingake
saking tanpa mancinga kilil kotil maring wong kang mateni dipanjing nefihi ing dalem husula mautihi fihi ing dalem husula mautihi wa inama wajib lan angin pestine wajib alaihi ing atase kotil opo alkisosu males podo nadron krono ningali lil kaspi maring lil kaspi maring ngasih lagi usaha pakot halib loko wa min hulaniku setengah saking kismul awal anak ulama utawi teman setuhune sekabiane perkoro siwallahi kang saliyane Gusti Allah wa sifatihi lan piro-piro sifate Gusti Allah iku halikun kang rusak fayajibu mongko wajib apa itikadu anna kulla makhlukin ngiyakini teman setuhune sekabiane makhluk iku ya umu nyumrambai iku ya umu nyumrambai hu ing makhluk apa alfana usirno illa asrotu asya'a angin sepuluh piro piro swici wici rupane arruhuru wa ajbuzana bilan wa ajbuzana bilan balungan kodok lan balungan kodok tulang ekor wa ajzatul anbiya ilan piro-piro jasate piro-piro nabi wa syuhada ilan piro-piro wong kang mati syahid wal arsulan arus wal kursiulan kursi wal lauhulan papan wal kolamulan pen wal jannatulan suwargo bima kelawan perkor fiha kang tetep ing dalam jannah wan narulan roko bima kelawan perkoro fiha kang tetep ing dalam nar wa minulan iku setengah saking kismul awal anakula abdin utawi teman setuhune saben-saben kawula minal insi saking menungso wal jinilan jin ikulahu iku kedue abdin minal malaikati saking piro-piro malaikat muwakkaluna utawi piro-piro malaikat kang den pasrai utawi piro-piro malaikat kang den pasrai bihi kelawan abdin fayajibu mongko wajib apa itikadu zalika ngiyakini mengkono-mengkono anakula abdin minal insi wal jinni ila wa min hulaniku setengah saking kismul awal kaunu syahidil ma'rikati utawi anane wong syahidi rukete perang wong syahidi rukete perang iku hayyan urip marzukon tur den paringi rizki wajib mongko wajib apa itikadu zalika ngiyakini mengkono-mengkono kaunu syahidil ma'rikah ila wa huwa utawi syahidil ma'rikah iku man wong kota lakang perangan sapa man biniyati ikhlai kalimatillahi kelawan niat ngeluhurake kalimai Gusti Allah Ta'ala pakutilah mongko den padani sapa man wa hadza utawi kilah man iku yukalu den ucapake lahu maring man apa syahidud dunya wal akhirati wa min hulaniku setengah saking kismul awal kaunu fi'lil kabairi utawi
anane nglakoni pira-pira dosa gedhe. Iku layak tadi orang natrapi apa fi'lil kabair al kufro ing kufur. Fayajibu mongko wajib apa itikadu annal wuku ang yakini temen setuhune tumibo fiha ing dalem kabair. Iku layuk tilu orang batalake apa wuku, ora batalake apa wuku al imana ing iman. Wa min hulan iku setengah saking kismul awal baro atu sayyidati utawi lebarane Gusti Wadon. Utawi lebarane Gusti Wadon rupane Aisyata binti Siddiqi al akbari kang agung. Mima saking perkoro Roma kang dalih ha ing Dewi Aisyah. Bihi kelawan ma sopo al munafikuna piro-piro wong munafik. Min asyadil kazi pinyatane luweh banget egoro. Walazi utawi wong Khodo kang manjing gunem sapa man fihi ing dalem ma. Wa asya'alan nguncaraake masyurake lan nguncaraake sapa man hu ing ma. Iku Abdullah ibnu Ubay ibn Salula Rasul munafiki kang dadi kepalane pira-pira wong munafik. Wa qad ja'alan teman-teman teko apa al-Qur'an bi baro'atiha kelawan lebarane Dewi Aisyah. Wan aqdalan kabundelan alaiha ing atase baro'atiha apa ijma'ul ummati sepakate umat al-Muhammadiyati kang bangsa Nabi Muhammad. Wamin hulan iku setengah saking kismul awal kaunul jannati utawi anane suwarga wan nari lan roko iku maujudataini kang maujud karuni bitahkiki kelawan nyata aki. Fayajibu mongko wajib apa itikadu annallaha ngiyakini temen setuhune Gusti Allah iku aujada maujudake sapa Gusti Allahumma ing jannah wan nar bil fa'li kelawan sak nyatane bima ing dalam perkara madho kang wis lewat apa ma. Fannaru mongko utawi neraka iku daru khuludiman panggonan langgenge wong mata kang mati sapa man alal kufri tetep ing atase kufur. Wa in asya senajan to urip sapa man aksara umrihi ing dalem luweh akeh umure man mukminan hale wong kang iman. Wal jannatu tawi swarga iku daru khuludiman panggonan langgenge wong mata kang mati sapa man alal imani netepi ing atase iman. Wa in asya senajan to urip sapa man aglaba umrihi ing dalem luweh kaprae umure man kafiron hale wong kafir. Fa'idatun ayhadihi fa'idatun yahtasu dadi tertentu sopa ahlul jannati ahlu suwargo bisit dadi asya'a kelawan enam piro-piro suwici-wici. Nadomakang nadomaki ha'ing sit dadi asya' sopa ba'duhum setengah ulama min bahri rojasi saking bahar rojas
Fakola mongko dawu sawo ba'duhum wasitatun khosot bi ahlil jannah. Wasitatun utawi perkoro enam. Wasitatun utawi perkoro enam iku khosot dadi tertentu oposita. Dadi tertentu oposita bi ahlil jannah di kelawan bi ahlil jannah kelawan ahli suwargo. Rupane la baula. Rupane la baula ora ana uyuh iku maujud. Wala ghaita lan ora ana buang kotoran iku maujud. Wala ajinnah lan ora ana pira-pira janin. Lan ora ana pira-pira janin iku maujud. Wala lihalat ora ono jenggot jenggot iku maujud fiha ing dalem jannah. Wala asnanalan ora ono tambahi piro-piro umur. Lan ora ono tambahi piro-piro umur iku maujud. Wanaumu utawi turu iku manfiyun kang den ilangake. Iku manfiyun kang den ilangake kama koyo wasitatun khosot bi ahlil jannah. Ata kang teko opo opo mana ing ingsun. Wastasnalan wastasnalan kejaba aki wastasnalan kejaba aki minhum saking ahlil jannah sopo sitatun wong enem kot khosu kang teman-teman nertentoni kang teman-teman nertentoni sopo sita pilih yatin kelawan duweni jenggot. Koja akang teman-teman teko fihim ing dalem mertela ake sitatun opo nasun nas rupane nuhun nabi nuh wa adamu summa ibrahimu idrisulan nabi idris wa siddiqulan abu bakar asidik wal kalimu lan nabi musa wa amal kismula lan anapun utai panduman aksani kang kaping pindu minal aksami saking piro-piro panduman asala sati kang ono telu al ukhori piro-piro kang wene ada bihati kang anut iku faminhu mongko iku setengah saking kismusani ma'rifatu adatil ambiyai utawi ngawarui wilangane piro-piro nabi wal masyur utawi kaul kang masyur utawi kaul kang masyur iku annahu teman setuhune adadil ambiya iku mi'atu alfin satu sewu wa arba'atun lan papat wa isruna lan rong puluh abane alfan ewune warusulu utawi piro-piro utusan minhum saking mi'atu alfin ilah iku salah sumi'atin telungatus wa salah sata asyarolan telulas wal aslamu utawi kang luwe selamat iku al-imsaku ngeker iku al-imsaku ngeker an hasrihima saking ngitung saking ngitung ambiya lan rusul fi adadin ing dalam wilangan fayajibu mongko wajib opo atas diku meneragi fi analillahi kelawan teman setuhuniku kagungane Gusti Allah rusulan ono piro-piro utusan wa ambiya alan piro-piro nabi alal ijmali yang atasi gemblengan illa khamsatan angin limo wa isrina lan rong puluh
Fayajibu mongko wajib apa ma'rifatuhum ngawarui khomsatan wa isrina alat tafsili ngatasi perinci-perinci. Wahum utawi khomsatan wa isrina iku al-mazkuru iku al-mazkuruna piro-piro wongkang den tutur piro-piro wongkang den tutur fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an. Wahum utawi khomsatan wa isrina iku sayyiduna rupane Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa Adamu wa Idrisu wa Nuhun wa Hudun wa Solihun wa Ibrahimu wa Lutun wa Ismailu wa Ishaqu wa Yaqubu wa Yusufu wa Ayyubu wa Zulkifli wa Shu'aibun wa Musa wa Harunu wa Yunusu wa Dawudu wa Sulaimanu wa Ilyasu wa Ilyasa'u wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa inna ma khusso lan angin pestine den tentoake den tentoake sopo haula irhom satu samudayane wong limo wal isrunalan rong pulo biwujubi ma'rifatihim kelawan wajibe ngawerwi khomsah wal isrun tafsilan kelawan perinci-perinci ikuli annahum krono temen setuhuni khomsah wal isrun iku soru dadi sopa khomsah wal isrun dadi iku maklumina piro-piro kang den werwi minat dini saking agomo bidoru roti kelawan mesti. Waminulan iku setengah saking kismuthani kismuthani ma'rifatul malaikati utawi ngawerwi biro-biro malaikat kama kola goyo oleh dawuh sopa al-musonifu kiai musonif dawuh wayajibu lan wajib alal mukallaf yang atasi wong mukallaf aidon halemali apa ayak takida yentong yakini sopa mukallaf anal malaikata ing teman setuhune piro-piro malaikat alaihimu sholatu wassalam iku min jumlah di ibadillahi setengah saking gemblengani piro-piro kaulani Gusti Allah al-mukromina piro-piro kang den mulia ake wa makna kaunihim utawi maknane anane malaikat iku mukromina piro-piro kang den mulia aki kama kola koyo oleh dawu sopa asyarbiniu sopa asyarbiniu fitafsirihi ing dalam kitab tafsiri asyarbini iku annahum teman setuhune malaikah iku maksumuna piro-piro kang den reksa binjami ilma asi sageng sekabiani biro-biro maksiat layas bikuna orang dingini sopo malaikat orang dingini sopo malaikat iznahu ing izine Gusti Allah Ta'ala bil kauli kelawan pengucap wahum utawi malaikat wahum utawi malaikat bi amrihi kelawan perintai Gusti Allah Ta'ala iza amaro ing dalam nalikane perintah sopo Gusti Allahum ing malaikat iku yakmaluna ngelakoni iku yakmaluna ngelakoni sopo malaikat liannahum krono teman setuhune malaikat iku fi goyatil murokobati ing dalam katoke nginjen-nginjen ing dalam katoke nginjen-nginjen lahu maring Gusti Allah Ta'ala fajama'u mongko ngumpulake sopo malaikat bito'ati kelawan to'at bainal qawli ing dalam antarane pengucap wal fi'li lan penggawe wa zalika utai mengkono-mengkono jama'u bito'ah bainal qawli wal fi'li
iku goya tu to'ati kato ke to'at wahum utawi malaikat iku munazzahuna biro-biro kang ten suci aki biro-biro kang ten suci aki an sifatil basyari saking biro-biro sifati menungso malaisa mongko ora ono iku lahum ketui malaikat opo syahwatun syahwat wala nafsun lan nafsu wala abun lan bapak wala umun lan ibu wala syarobun lan inuman wala aklun lan panganan wala naumun lan turu wala zukurotun lan sifat lanang lan sifat lanang wala unusatun lan sifat wadun wayajibulan wajib Allah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.